Arep ngomong apa? Kene pacaran kan wis 3 tahun kan. Nah, aku takon. Kowe iki pacaran ambek aku iki ana rasa bosen apa gak? Ya nek apa ya? Nek bosen mesti ono. Cuman kan rasa bosen juga gue alasan ben ibaratnya awak dewi iso putus kan nggak harus. Mesti piye ya? Bosen tetap ada. Cuman kan Hubungan tetap berlanjut, iya. tidak hancur ngono kan. Nah, sing tak wedeni kuwi kan rasa bosen kuwi sing menghantui aku. Wediku nak aku mbek kowe iki hubungane kene hancur lah gogo rasa bosen kuwi. yo enggak lah. Fitri ya? Loh, Novi ya? Ya Fitri. Apik iki kan dia. Ya dolan-dolan lah. Mrene lah. Geser. Saiki kuliah ndi? Aku rak kuliah kok, aku langsung kerja. Oh. Kowe? Aku langsung kerja. Kowe kerja ya? Ya wis aku pengen kamar mandi. Niki dhisik yo karo Oh, sampean. iya. Sik ya. Ya. Masa kowe iki kancane Fitri? Iya kancane, tapi suwi. Oh, berarti kanca lama lah. Heeh, dolalah kapotok nang kene. Ternyata kowe ayu mbek manis ya? Oh, iso-iso ae. Iya. Betul ke apane Fitri no? Aku Heeh. pacar Fitri. Oh, pacare. Gula apa toh? Tapi aku mau dia. Lah kok iso gak ono? Tolong iki ya. Wis kalau dulu. Sekal. Iya, catat nomorku dulu. Ada nomornya. Dicari tak tek mau dulu. Langsung kecil ya. Iya. Oke, jujur apa deh? Iya, Deng, lali aku. Bro, tadi. Oh iya. By the way, monggo mulai tak telepon ya. Harap kamu kok mau telepon? Karena untuk nomormu. Oh, iya. Iki modus ya. Yo, biasalah lelaki mempunyai banyak cara untuk mendapatkan wanita. Dia mau Fitri rasa apa? Alah, santai gak ngerti diamuk, gak ngerti cae. Mas, balik ya? Balik. Lagi ini kok balik. Yo wis jam semene kok. Gak langsung kan mbek kancanem piye omong-omongan dhisik Aku kok piye. balik ya. Enggak apa-apa, harus susu ta. Heeh, iya. Susu enggak apa-apa. Ya wis. Ayo. Tak pikir-pikir ini kancane Fitri ayu ya. Manis juga. Kayak nama nanya Riki. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki siapa ya? Iki aku Kamet, pacar Fitri. Oh, Kamet. Ana perlu apa? Iki lho, besok ke sibuk apa gak? Ora sih, arep ngopo? Arep tak dolan. Dolan nang ndi? KUA. Lho, kau arep ngopo? Yo nikah lah, masa meh foto-foto. Kowe iki iso-iso ae. Piye, besok ke sibuk apa gak? Oke sih. Ya wis, besok tak enteni yo. Neng taman kota. Oh, ngono. Ya. Bisa. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ning zaman perjuangan kelingan anak lanang wis suwi lah paling kowe macak dhisik biasa aku iso menyadari semua itu. Paham.
apa? Dadi ngene. Aku kan wingi sejak pertama kali ketemu gue, saka pandangan pertama, aku piye ya, ngerasa nyaman mbek kowe. Jadi jatuh cinta sih saat pandangan pertama. Oh, ya Allah, jatuh cinta. Lho, gue kan mesti pacar. Iya sih, tapi aku bosen mbek dekne. Wong itu cuek banget, seneng ngamukan, gak kaya kowe. Nak sangka penampilan kowe sayu, Alah, imut, manis. Kok kowe yo gak galak-galak amat sih. modus terus. Gak apa-apa. Piye? Aku iki jatuh cinta saat pandangan pertama mbek kowe. Gelem gak dadi kekasihku? Hah? Kekasih ya? Iya. Aku nek jadi kekasih berarti kan aku jadi yang kedua. Ya ampun lah, masa mau jadi dua kayak anak-anak guys. Wes aku janji. Nah aku sih ngentukno kowe, aku bakal mutusno fitri kowe. Lan aku iso fokus mbek kowe. Tenang. Ya tenan lah, masa aku bodoni. Aku wis bosen banget ambek fitri iki. Lah bosen apa kok terus kayak? Lah iya kuwi aku dene tak putus lah aku ape fokus ambek kowe. Gelem kok gak? Iya. Ya wis aku gelem, tapi aku wedi mengko nek Fitri ngerti kan kancanku karo Fitri tetep pedho. Kan iso di diam-diam dhisik. Mengko aku tak golek alasan gue ben iso putus ambek fitri kuwi. Jadi yo gak saling meninggalkan. Oke. Wes, Si Mas, Ya monggo Mas. Duh. Ono apa Mas? Kenal Mas? Kak, kancam. Oh, Kak. Ya wes, ayo. Ngamen Mas. Saiki dino Senin, sesuk dino Selasa. Arep dadi nganten malah ditikung kanca. Wah, asik. Dino Selasa, sesuk Dina Rebo ora apa-apa ngene kanca, sing penting duwe bojo. Mas, lagune malah ngono iki piye? Iya, nyanyi. Nyanyi aku apa piye? Oh, gak apa-apa, Mas. Penting gambya. Soalnya iki aku lagi Mas Ndura Mas. Lho, saiki dina Senin, sesuke dina Selasa, arep dadi nganten malah ditikung kanca. Sakno. Wes Mas, aku kayak duwe telung dina aku mangan kok. Rokok ya gak apa-apa, Mas. Ya utuh-utuh lah. Lho, Mas, maki. Terus jipuk kabeh. Pacaran kayak gimana? Ya, gila no wong. Jegelem banget bepakan Dikai malah protes. Lah ya. Iki lho tau, Mas, gak sudah Mas suwon. rokan. Cemen. Kak. Wah, wis parek bermantu iki. Loh, Fitri. Loh, nah, Pacaran? Ya. Cie pacaran cie. Pacaran. Ini pacaran cok. Urani aku cok. Kalau kayak tak songko. kakak di sih? Biasa golek receh ya apa? Lah kowe apa ning kene? Ngenteni kamit. Emang amit ning ndi? Embuh, Dia pamitan ning ndi? jarene yo kerja. Yakin niku? Yakin lah, masa ya aku medani. Nah, kan nah sih gak percaya nanti mergawe. Kayak rasa kaya ngono. Encen tenan kok. Jaluk piye? Mah, lho ndekne pamit aku kerja, Cek. Masa. Iya, Tapi aku gak yakin. Yakin nak kami mergawe? yakin lah. Alah, soalnya mau ngerti dene tok taman. Mbek cah wedok mbah gak kenal aku. Sopo? Mbah po kami ambek cah wedok. Kowe rasa kaya kuwi. Aku ngerti nek kowe seneng karo aku, tapi kan gak harus kaya ngono carane ngelek-ngelek kamit. Wis ngelek-ngelek iki yo sapa pancen kenyataane yo ngono. Lho ndekne pamite karo aku yo kerja kok. Yo karepem sih percaya gak penting Ya. aku wis nyampe no apa anane. Ya wes lunga wae kana lunga wae. Lah mbok usah aku. Ya wes lunga. Ya wis ah. Ya wes kok. Maaf ya yang suwi. Kadi wae sih. Aku kan mau lagi mulai megawe mau. Lah emangnya napa no? Yakin mergawe. Ya megawe lah. Lah iki kanggo nabung kanggo nikahane kene kok. Lah emangnya napa nek takok ngono iku? Gak Ya. percaya kowe. Ya ora, mate mau ki lanang rene. Mana ini? Lah emangnya napa?
Dene ngomong karo aku, nek kowe ning taman karo cah wedok. Lana sapa sih? Lana, masa ora kenal Lana? Hai lho, Lana. Pengamen. Iya. Kenapa? Wis pokoke lali nae. Intine aku setia mbek kowe, aja ngono cah iku bento ae. Ayo. Jalan ae. Wis ayo ambek aku jalan. Kalau Mbak Fitri. Rena lho mbak, linggih kene lho. Apa? Kenapa kok dengerin wae Rene? Mbak, aku iki arep curhat. Curhatan apa? Ana masalah karo Kamet? Ora, masalah iki karo Lana. Ki ngerti Lana apa ora? Ngerti. Ngerti ya? Nah, aku ki jengkel dene iki senengane piye ya? Aku kan pacaran karo Kamet to. Nah, senengane si Lana iki ngelek-ngelek Kamet, makanya aku gak seneng kaya ngono. Lah emang ngelek-ngelek piye no? Mbak pokoknya dene iki senengane ngomong nek Kamet iki selingkuh. Iya kan? Ibaratnya intine sing elek-elek lah. Tapi yo, nek menurutku nek kan Kamet itu wongnya playboy. Masa ora sih? Iya. Loh, karo aku nyatane apik-apik wae. Nek menurutku sih ganteng Lana. Yo piye yo? Wong pacarku Kamet mosok ya arep pacaran karo Lana kan gak mungkin. Loh tapi kan setidaknya kan sifatnya Kamet karo Lana kan luwih apik Lanane. Kamet kan wongnya kan playboy. Alah mbah, kok malah podo mbelani Lana piye sih? Mbah aku balik ah. Lho, Kene ndi? Balik. dos. Piye lah? Mit, kowe iki kapan mutuske pacarmu? Aku ki wong wedok lho. Aku yo butuh kepastian saka kowe. Sik lah, kayak waktu aku lah. Aku iki lagi bingung. Kowe kudune mengerti keadaanku saiki. Jane kowe iki sayang aku apa ora tau? Aku yo sayang mbek kowe. Tapi aku yo butuh waktu kanggo nentokno kapan mutusno Fitri kuwi kan. Yen kowe sayang aku yo putusin Fitri saiki. Lah piye maneh? Aku bingung kabeh no. Aku gong siap dengan keadaan iki. Kowe gong siap. Kowe gong siap kok yo macari aku. Lah mergo aku sayang kowe, nek gak sayang kowe mono. Ya wis kowe sayang aku yo kudu mutusin Fitri saiki. Ya wis lah yo. Monggo nek aku ketemu Fitri, saya tak putus deh.